Saking Asiling Cipto Rasa lan Karso sawenih prajin saking Bantul, kasil angripto setunggaling kerajinan ingkang nyeleneh saking klapa garing. Katos Mekatan menika wujudipun kerajinan ingkang dipun damel, dening Suyanto saking dusun Wonorejo Kalih, Gading Sari, Sanden Bantul. Arupi sirah munyok saking klapa garing. Saking inovasi Sarto doyo kreativitasi pun meniko, kelompok garing menawi dipun sade namung pajeng gangsal, dumugi wolong ewunan rupiah. Ananging menawi tipun damel kerajinan sakit paceng inggo selangkungan ewu rupiah. Suyanto piyambak damel kerajinan meniko, wiwit gangsal tahun kapengker. Asilipun kanyoto ugi narik kawi ngakata, pramilo sakit dipun tambal sulam, nyekapi kabetahan balik pun. Piambakipun gadah adoh-ado damel kerajinan sirah munyuk saking klopo menika jalaran katahing woh klopo ingkang sami gogrok ing sakkiwa tengenipun. Lan namung dipunjaraken kemawon satemah namung tukul dados cikal. Sawetawis menawi dipunsade uginipun mirah. Kawiwitan saking kawontenan ingkang bekaten wau, salajengipun piambakipun nyobi damel kerajinan menika. Menggacarani pun damel klopo garing dipunicali kulitipun. Salah tingipun dipun papras ing pirangan dinamtu kangge mbentuk cakrik setunggaling raining munyu utawi ketek. Sawetawis menika kangge ngripto rambutipun, sriyanto ginakaken sikat mirunggan saking kawat. Sesamunipun menika dipun bentuk ing pirangan mripat, tutuk kuping lan sak piturutipun. Supados katostine pepentan munyu, tatanan pungkasane inggih menika dipun pasangi mripat saking plastik ingkang dipun tumbas dados. Kajawi Sirah Srianto Ugi Angripto Cakrik-Cakrik Sanesipun, Ingkang Cakrik Ipun Lucu-Lucu. Asiling kerajinan menikah dipun sate ing papan-papan wisoto ing bantul menopot ini dipun titip-titipakan ing toko souvenir. Bekaten palapuranipun Widianto.